Nggih Pak Lurah niku kok panjenengan niku nek medal nggih medal dalane to maksudnya medal ngendi-ngendi. Ya mboten tapi tergantung lakone. Nek lakon metu mburi ya mlumpat. Ampun tamun sok medal ringkih. Mugi-mugi sehat selalu Mbak. Amin amin. Salam sedaya kanca-kanca pengrawit. Nom-nom kabeh iki bangga. Nggih. Anu kula niku klosor kira Pak. Dalem Kados nek ayam petelur ngoten niku ora produktif blek. oh ngoten niku. Nek yo Termasuk niki bisa kan mboten iki. Sindian iki ya, ini kan regenerasi sekengsing cilik-cilik. Ya niku esuk kare dhewe niku kula setrum ngono. Masa disetrum. Ayo. Ya aku ora iso mudhun. Mawon bisa selalu warga masyarakat warga Mangir mugi-mugi tansah pinanrahayu sedaya. Amin. Laras. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Tepuk tangan untuk Pak Lurah. Matur suwun. Mboten sarepot-repot Pak. Lurah yang berbudaya. Oh kan mendetke nggih mboten napa-napa. Wis ah. Lah wis ngacung. Ora ngono kuwi. Ora piye? Kakek jaluk. Kurang sugih apa piye? Iya, ra yo beda. Kok derekke nggih Pak Lurah nggih derek. Nek redono saka Pak Lurah ki berkahi ti. Oh nek sekolahane. Oh nek aku nek dipomo diparingi Pak Lurah nu ora tak nggo jajan kok. Tak bingung apa? Tak figura. Aduh tenang. Tenang iki. Tak figura esuk iki. Pak saestu Pak. Alah nggih Pak nggih matur sudah nuwun nggih Pak. Mugi-mugi berkah barokah kagem panjenengan nggih Pak. Kula nggih sepatune napa Pak? Mentele ora. Ana yo niki kula anu tarekke. Matur sudah nuwun nggih Pak niki monggo matur. Alah Pak kula tarekke Pak. Aja leten wonge mulih tekan dalem Brontoyuda malah. Ya dikatakan tadi. Ora ya. Iki kur tak derekke ora tak demuk. Ora tak dumur. Mboten niki tak dalem. Kenapa pira? Ayo kowe sik kok. Kenapa sih? 200. Ayo padha. Ayo Pak. Wis ndekmu iki ndekku ya aja njaluk ya. Ora njaluk siden ku marai sial. Ah soalé wis ditelesepke ning nggon Endi? Urung tak telesepke Pak. ning nggon koperasi iki mah. Operasi. Koper wadasi. Rek nek jaman biyen nek saiki ya ora. Ora ya. Ora. Oh, saiki nggone ning endi? Saiki nggone nang kene. Saya kecing. Kecing ngono nek duit ki do arep. Iya, lah kok. Iya. Ki nek lagu selanjutnya Mau sing Pak Sapa. Gubukas Gubukas tapi nangkani urung. Derek. Wow, aku iso diantil karo busu yakni. Yo kan urut mau Pak Lurah sing ngono. Lah iki nek kudu kasmara yo sindene kan yo cantik-cantik. Aku dikancani sinden sing ngono. Iya, sapa manut ana Mbak Mega, ana Mbak Eris, ana Mbak Okta, ana Mbak Ambar, ana Mbak Teresia. Teresia sapa? Teresia. Nandasari. Nandasari. Karini nambah Waluyo. Malah dolanan Iki sing hati. Ayo pilih arep sing ngendi arep pilih. Iki Mamat sing kono sing blakonan sing kono iki yo nganu lho. Kayak iki aku penonton setiaku saka Mboko kono lho Prambanan. Tekan kene. Ngulurung tekan kene. Menika Pak Simoban, Pak Sigit dan semuanya menika anggere nanti wae mesti mendelok. Nang kene. Nek lho wong nek duwe fans berarti ngono kuwi. Jenengan yo ono to? Ono to fans? Ono. Apa jenenge? Wah pirang-pirang nek aku. Apa? Fans iki peniti-peniti gamelan. Lha ngefan anggere mung esuk-esuk anggere bar rampung ngene esuk gamelan kae. Piye? Pak kula ngefan ning jenengan kudu bayar kula. Iya. Minangkani Bu Suyatni. Suyatni. Bu Suyatni. Sing endi to Mas? Aku mau jenengan. Milih bebas. Milih ya. Nah, Mbak Ambar ya kok Mbak sapa jenenge kok Mbak Mega ya. Mega oke Mbak Mega nomor loro saka kene. Kok kepingin panggah cilik terus ya iki. Sopo? Ki ketemu ke jaman biyen tekan saiki cek cilik aku kok ilmu ndak kecil. Tak kei balung kono.
Aku gelem kok, Mbak. Mbak, jarene iki nek wong ki ora oleh mandang fisik to, Pak. Lah apa cilik ngene iki, Mbak? Apa? Ya kabeh iki cilik. Maksud cilik iki maksudnya apa? Maksud kepiye? Kok aku ki cilik awake kok yo nek kabeh iki cilik. Kok ditemok ana iki. Maksudnya ki awak. Oh, ngono. Nggih, Mbak. Aku ame di melu nek urusan. Pak banyak iki lemone ra ngematke yo nglirik-nglirik. Kaya ngono kuwi iki nek dilewatkan ki yo eman-eman. Nek didelok dosa. Terus Lirik bae. Berarti makruh tadi ini. Niki saderengipun ngaturaken wilujeng dalu Mbak Tati, Pak Catur ugi sedaya pamirsa ugi ingkang wonten YouTube. Nggih. Nggih piye? Nggih. Matur nuwun ugi pamirsa ing wonten YouTube ngono kok nggih. Nggih, niku wau, Pak. Ya. Mbak Mega menika minangkani pamundutan niku bekas moro. Nggih, siap. Mbak Tatin. Monggo. Nggih, niki wau pamundutan to? Heeh. Nggih. Rasa kake ono ngomongnya. Aku ngerti maksudmu. Ya. Ngono kuwi hukum karma kok. Ora apa-apa. Sing iki aman wong aku karo Pak Lurah dhewe dadi ra. Iya, iki ya aman iki karo Pak Lurah dhewe dicaoske dhewe. Laris Pak Lurah. Mboten napa-napa golek imbah ya. Kok tunggal dene iki ya padha aku ya. Ha iya. Tunggal dene pedhot iki ya. Ora pedhot to. Pingkong slet. Kangge bawa mboten menika, Mas? Ayo takon aku sing ngersake Bu Suyat niku. Bu Suyat ning ngagem bawa mboten? Ngagem. Oh nggih. Nggih. Ngagem bawa. Sinten riyen, Mbak? Kowe wis. Oh nggih. Ya kowe bawone kowe nah. Tapi kan iki satu niku dua. Berarti kan dhisik sing banyak. Iki kan lurusane karo Pak Lurah karo ora. Oh, benten. Benten. Ya wis lah tetep kalah ya. Oh kalah kowe dibanting tatip. Jelek ya. Nek cara pitik tandingane ora masuk. Oh iya. Nyingkar wiwitan iki jual mahal. Nyingkar-nyingkur. Nyingkur kan jual mahal toh. Jadi mau tapi Malu-malu kucing ya. nah iya. Malu-malu. Malu-malu kucing. Lingsan yen Aku biyen ajar nembang kudu diguyu. Kenapa, Pak? Ayo ki pas kon lingsem yen kemutan lek ku maca ora kemutan. Kenapa? Lingsem apa? Lho diguyu penonton ya mau. Ini piye? Akehno dhewe kok. Lingsem yang kemutan ya bener. Heeh. Bener lho kemutan. Oleh ku maca ora kemutan. Apa? Meloden. Lingsem ya kelolot. Mula takon ayo. Nek kae kan di ana centange ngene kae kudune. Nek maca ya kebutan ngono. Kulino saja lagi. Terus ki rasanya rumah ke dalang ya. Aja di rumah. Aja melu dalang. Kalau men pon konslet ket wae ngrungokke pitik wonten apa manuk wonten ki jane bonbin. Konslet kalau soalnya kowe ora ngerti manuk kok ya. Mega. Oh iya, kowe aja tekan pendidikannya aja tekan pitik sik pitik. Manuk sing piye sing ngene bapak kula ngertos. Mana bapakmu? Nggih. Ya kan bapak kula nginggo manuk. Ah manuk bapak
wong nyeketer ngene ra tau manggung menyekukruk wae kok. Lampun ngoten lho Pak, Pak ribet nonton. Ha iya aku. Pak, manukmu dinyek. Manuk iki lumrahe yo ora ngono kae. Manuk menyetek. Oceh ya. Aku oceh. Lah tak banting ngono ngono. Guan ya si guan ya. Ya mulane nek ora ngerti bab permanukan ya cukup ngrungokke lae. Kelas pira pas saiki? Kelas kalih, alhamdulillah ninggah, Mbak. Ninggah kelas 3. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Terus Kowe ora usah ngono sinau nggon permanuan, nggon perpitikan sik wae. Iki mbok kowe tatin tak tekani piye. apa? Ngopo kok pitik kuthuk sing ngomong mesti mbok nih. Ya memang mbokne iki sing lahirke. Salah. Salah ora ngono. Margane ya kok mbok iki wajib ngomong amake. Kuwi teori salah. Lah piye margane ngopo? Mergo pitik kuthuk iki ora kenal bapakne. Kok iso? Langsung bapakne suka mburi wae. Dadi kuthuk ora kenal bapakne. Bapakku sing endi ngono? Ora ngerti mula ora gelem dimong bapakne itu dimong. Kowe ngopo pitik jagonge nek kluruk karo merem karo. Ayo memang nek penake perang. Ora kowe. Piye? Ayo ora mergo Ya iki rasa mancing-mancing aku dhewe iki ora. iki ilmu nek iki ilmu iki. Ngopo pitik jagonge nek kluruk kok mesti merem? Mergo wis apal lagune. Bener. Lagune kok. Nek rapal mesti maca. Bener. Dadi merem. Wi lagi pitik iki kudu ngerti lho. Ngerti ya. Berarti ojo tekan manuk sik pitik sik ya. Nggih niki mah momen apa melih manuk ngoten nggih. Iya. Anu apa sing kuat silem 3 jam. Wis sesuk ngelmu sesuk. Kayak kelas loro kok wis. Aja iki ya. Jo. Lelah. Lelampahan Nyritake isin jamane. Nek kelingan lelakon sing Jaman kepungkur. biyen. Mekaten. Niki sik ngagungke jenengan Mbak Tatin. Lah apa? Sesuai dengan kondisi dan keadaan. Mergane Cakepane lah tresno tulus. Nah, ini Pak tulus ya gitu. Dengan nek kula malah diganyang. ora. Dadi Oh, Ora ini bener. paling iki kudune ya kudu kreatif lho. apa? Iso ae tresno benyek. Ya. Itu artinya maknane apa? Ya aku tresno benyek. Dulu pernah Mo tenangan. boros di ongkos. Ngono kuwi kan ya iso ora kudu tulus. Nek Ayo. Pak Banyak niku pun gadah piyambak. Hah? MBG. Mas benyek ganteng. Kayak ngono kok ganteng. Apa? Memang rata-rata ling mat. Sing dipakai apa? Ayo tak tenang ling mat iki mbok sithik ditlateni. Sing dhuwur. Tekan? Ayo pasuryan bae. Oh, pasuryan Wis bae. agak ketok ganteng. Hmm. Nek ora lemu delok nganggo sedotan. Sedotan sing ono cendole. Iya. Kowe wae wis sisan. Nggih. Oke, Oke. 100 ya. Oke, Pak. Nggih. Pak Sopo. Terus. Tresno tulus nadyan engku bekas Ayo. Kok sing lehatan sing kondur Pak Sabto kok kondur. Dari minggat lho. Ya mang minggale. Sisan, Pak. Ya dereke juga kondur ke Pak Nggih, Sabto Pak nggih. Sabto, dereke. Nggih. Monggo Mbak Mega. Pak. Lah piye to lagune bekas ngono iki? Yen liwat. Oh. Dereke Pak Lurah matur suwun nggih sehat selalu.
Dari nggih sugeng kondur. Nggih. Aku kelingan ku kae pilihan goleren neng cagak abakku dan birak kenali ramane ya. Apa nandake sigrek ya. Ya iya, mosok yo go nom-nom kok. Iramane ngayuk jan. Ngono kuwi. Iki wiyabane anyar-anyar apa? Anyar. Anyar. Regenerasi. Sing barisan kono kok aku kaya ora tau weruh ya. Kowe lah ya kuwi jenenge regenerasi ngono kuwi sing tuwa-tuwa
Wis kok. Klepengi. Oh wis. Tak setrumi nang omah kok iki. Padahal dalange iki ya tua lho. Nek dalang ki memang pekerjaan saya tuwa saya apik. Oh. Ayo. Ora diplinek lah. Dalang ki saya tuwa saya berkahi. Iya bener ya, berkahi. Ora saya tua, ora saya gede apa mau? Kentrot. Mending kan sinten malih Mas sing dikon. Ayo ki Aku ringi. manfaatke sinden-sinden ki ana Mbak Okta, ana Mbak Erisa, ana Mbak sapa sing iki? Jenenge Mbak Raras ono. Wong kari milih sapa sing kan mbok pilih. Kan loro. Apa? Ayo bebas arep loro telu. Loro ya Mbak sapa Laras karo Mbak sapa iki? Mbak Laras Mbak Erisa. karo Mbak Erisa. Urut bae. Unjuk mendono. Aku seneng ya Mas. Buahnya aku seneng aku. Seru ya Mbak, mantep ya. Aku ki ngono kuwi ikhlas kok. Enak Mas yo. Jenenge mung doakan manu lho. MBG Mas Benyek ganteng lho. Nah, iya. Dalem kok Pak. Ning intonasine iki ngenyek. Tapi saya di benyek ngene ya. Ayo. Karena aku ra iso lagi muni benyek, ora iso. Tur nek lewe benyake ra apa-apa ngerti ra kene bolu ketan iki. Apa? Botak lucu kelakuan kayak setan. Lah apa ora? Ora. Nek ora ya aja nesu. Aja nesu. Aku iki ra nesu. Ning? Aku saiki ra tau nesu kok. Aku sudah berdamai dengan diriku sendiri. Jadi segala sesuatu itu tak anggap itu apalah ini. Wis tuwa ya. Hidup ini terlalu singkat untuk nesu. Iya bener kuwi. Buat apa marah-marah ya? Tidak ada gunanya. Sabar. Iya. Nah, ini ngersake lagu Halo, Mbak apa? Tatin. Sudah rebukan? Sudah apa Dek? Liwong katanya. Oh, Liwong Onje. Iya. Liwong Mas. Kanca-kanca bang pintu lu. Bang pintu lu ya limo. Liwong. Licit. Iya.
Iya. Aku nilai HP mbok menawa numpak mundutan. Nah, ditilaki HP-ne mbok menawa. Nek ra ono ya wis ra apa-apa. Ana ya sing tak. Ora. Ra ono nang bojoku. Mrene bojoku mau apa? Anu ngirimi love-love. Alah. Ora. Percaya ya? Ora. Aku ya ora. Percaya. Ya jenenge iki bojo yang ngirim ngono ki ra apa-apa. Aku ndak jenenge bebocan ra tau kok love-lovean. Lah piye? Oh, butuh ya candak buanting. Jenenge kekerasan nek kuwi. Ya ora kok. Awerku doroke karo arep iki kono arepmu duantil sik arep iki. Ngono kae kok. Wah, Ribe. Kayak kucing berarti ya. Iya. Kucing ki miang-miang dhisik nek berbuat meneng wae. Berbuat ngopo? Lah ngopo nek jenenge suami istri ki ngopo? Ayo ning dadak keras sik kene iki. Lah ya padha ta karo jenengan. Ora, kowe kuwi mesti. Ora ya. Ano isiana Mbak sapa? Mbak Tau ta. Mbak Oktan, Mbak Eris. Oh menika wonten pamundutan saking TikTok-e Mbak Lili. Heeh. Menika Pak Jumadi saking Jakarta. Menika ngersakaken apa? Tinggal katresnan. Oh iya. Kalau Pak Jumati ku metu ning goro-goro mesti. Lah apa? Gua nak pitulasan mesti metu lho. Kok iso? Jumati nuntun Mbak. Marsudi Pak Jumadi sing Ayo Mbak Okta ya. Iya, Mbak Oktan. Sendiri nggak apa-apa sama saya. Kita kan sama ada kayak kembar gitu Kita ya. gede kowe to. Mosok toh? Oh ya wes Mbak Ras itu padha. Gede sapa ta? Gede sapa? Gede kowe Mbak ketoke. Kan tuane tua dirimu. Tapi yang gede kowe. Mosok toh? Iki piro iki ukurane kathokmu? Aku ra nggo kathok Mbak. Aku jarek maksudnya sing ketok iki. Padahal iki piye sih demo iki? Ora kathokan iki maksud. Kuwi kaya ben praktis. Nggih, langsung jarek kok. Nek pipis langsung garing munggah ki. Langsung plutruk. Menika pinangane pamundutan Pak Jumadi, Mbak. Nggih, Mbak Yu sendika. Tinggal katresnan. Ya bentuke mesti lucu. Rasa bayangke. Ora. Bayangke napa, Pak? Bentuke napa? Ki mau lho, pitik kayak mau lho. Pitik karo kucing karo manuk iki. Monggo Cok. Ngersake ninggal. Tinggal katresnan. Iya, iya.
Ayo apa kowe? Nangis sejroning hatiku nalika
Iya. Bapak setengah dipun pinangkani. Iya nak kripik gedang kripik telo kabeh wis dipinangkani kanthi rata. Iya. Cih. Ora krasa jebul wis meh jam 1. Apa? Oh iya. Sama bayang ora Menika krasa. sampun. Sampun. Ya takon nyun pirsa karo para pamirsa, mulih napa sampun? Malih napa sampun, Pak Bu? Nggih. Malih. Siji meneh ya. 6. Wani piro? Nah iku rugi ning ngundang bintang tamu. Niki kok panjenengan mawon ingkang murba. Iya. Nggih. Nek dalange nek mungkin di manene ya. Nek aku sing ngomong wani kabeh ya. Ya, aku tak milih sing maju Eris ya. Eris Iya. ada Mas Eris. Sama? Wes. Mbak sapa jenenge Ambar-ambar? Mbak Amber. Mbak Ambar sing dereng maju. Iya. Nanda maju mboten? Mbak Nanda ki kiper kok piye to? Jangan kan. Sing maju ki sing Mbak Nanda ki kiper, Terus si Okta ki back. Wah, rasane ora jamak-jamak. Wah, musuh dibuas truk sikile ngono. Wah iya. gaprak ya. Monggo Mbak Ambar. Iya, Mbak Amber. Ya, selamat malam Mbak Ambar. Nggih, menika ajeng menembang apa? Ya, iki wingi wis nganu pembalung-pembalung kuwi wis do latihan nang omah. Nggih. Latihan lagune Napa? Dena. Oh, Deno. Apa katresnan sejati, Oh, apa kesayangan. Ya, Oh, nanti. yang mana Mbak? Denak nggih. Oh, Deno. Nggih. Ya. Siap. Dena iki lagune sing piye to? Sayangku sekarang ada nih. Iya. Lalu Nah, sayangku Iya. sing ayu dewe na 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 tinggalan ndak wae ora numpak taksi. Dalani jaluk dikempet. Mangkempet mawon niku. Aku seneng nek dikempet. Mapan. ape lagune sayangku kowe kok sing balung sok ketuntut tekan anu lho rondo kemplik lho awas lho. Ora apa-apa wis. Satekan mulih tak turuti. Dina, wah iki padahal lagune apik. Ora bakal cukup lautan mangsih. Ini apik suaranya. Apik kula ora aku dodol bensin. Nukeren tayomu kaya widodari. Iya, kok ndak penjujuran do kesaing karo aku. Yo, Iya. Dina mangga. Dina mangga. Sayangku sing ayu dhewe burung
Kamar bola. Damar ulang ki sapa? Kamar pulang iki koncone Darmaji. Darmaji iki jar 5 ngaku siji yo. Lah iki malah apik lho ngene iki mau ya. Kreasi. Cek pun aturan. Cek terus menangi. Makasih teman-teman. Apik ta lagi. Ora bakal piye Mas? Desana tresnaku tembus tekan kayangan krungu swaramu swara tangisanmu. Aku nak penyanyi Glenn Fredly ya. Glenn Fredly. Kuwi koncone Glenn baguse kan. Ayo. Kan ya kok pancen jenengan apik ngene lagu pop. Wah, kuwi apa sing ora apik? Ayo. Ora iso ku Karutan. penyanyi biyen yo sok olah-olahane sok dolan karo bojomu biyen. Alah, apa? Roke-roke ya? Ora. Aku nek ro tulus biyen les vokal. Neng, Yo ning sekolahan kok yo. ora neng Segara Kidul. Ora. Baik kok. Tira kakak nganggo mic iki tira kakak. Ayo main krungu kok ya danyane. Pernah sampun? Ya, matur suwun, Mbak. Izin sami-sami nggih Pak Benyek. Nggih. Menawi wonten lepat nyuwun pangapunten. Nggih, jangan sami-sami. Jenengan sukses sampai tantuk kaya. Amin. Pokoke niki paringi sehat sedayanipun insyaallah benjang saged pinanggih malih wonten sanes wedal. Amin. Nggih, matur nuwun Mbak Tati nek ajeng ngersake tasih lenggah nggih monggo pinara lenggah nek ajeng ngersake kundur nggih mboten langkung nderekaken sugeng kundur mugi rayu kita sapi. Icik Kang Mas. Wis ngono ki. Matur nuwun nggih Mas nggih. Amin ya Mbak Tati. Ayo nak nindakake kewajiban luwih dhisik. Ayo Pak tak nderekke. Ayo Pak tak nderekake. Kok sik tak? Kuku sing tuwa kumelon ngeningken biasa ngabeke kawangku sagum jajahan nanging sang tangi